Teman-teman, game mesin kompresor dinamo maksudnya dinamo, tapi ki kenanggo nyuci mobil pun bisa, motor. Nek gue lah kompresor gue macam-macam lah kompresor ya, kenanggo pembersih apa kenanggo nambah angin ban mobil motor pit. Ki dhuwure wong laler akeh banget nang bocah-bocah desa lem. Wong kertas nggo jebak laler. Gue operator aja. Operator. Tukang ngotak-ngatik. Wonten gratil sih, iya, telaten ngotak-ngatik.